낮은 가유아나는 그렇죠. 그런 보로프라투를 그렇죠 했는데 너에게 시누은 라투 안겐 플로시 남비란 집집한 그렇소 가이와단 프로초 파투 포보텐 반딩 우치와니아윗 프로초 파투 포 반삭 금마리팟 로치나윗 포로카우로 보텐 원텐 잉캉 거키랑안 알란 말릭 첫토요 삼위 수무엿 본등한 쇼바드 보시루 라이 바퍼가위스 안겐쿠로 글라디 사카타인 포로프라주릿 섣도요단 사시오코 스완지완지 바투코 바티 그북 랑 나카리 운디 게마원 쩍갑 Kulo patek lan poro tumenggung tumurining poro prajurit ingkang depani projo batuko sidun. Ungah rasane abjun. Jauh seko krumu berbati opo bangsan datur mulia. Benak nolun disipir. Kali kesiduan, tumenggung di Oleno. Wonten tahu siduan, kepribadian ini tapi waktu sing proto timbul tahunan. Kali ke, awet berkah pangestu patuku, anggeni pun prajurit, cecaki wonten tapi wates. Wonten-wonten ingkang mujiwani samangke menawi to wonten mengsah ingkang asipat dom sumulping banyu paduka ampun sisah was melang dapur dadi tanggung jawab mulya nggih menawi to wonten ingkang mujiwani jangga kula ingkang dados pangewanewan paduka siluh. Untuk tepi muka tubuh, yo. Atau lewat umpan yang siraku, yo. Okay, esok akan tahu. Acoko, coko, kui apa? Dari sini. Barang siron tak rapat, peon mengpasrah kanaku, yo. Perno, abang kui hati. Kang butuh tak rempuk orang pasrah panakun. Us berang-berang hari bertemu perasaan yang ajiti. Satruni liyip layak pengaluyuk. Awang-awang pasuryan yang romo prabuti. Awang-awang pasuryan yang romo prabuti. Kang cetum loko. Lagi nandang sungkowo. Sakjapan yang kori kasuar kanci. Iki mono. Nemui hati opo, kui kang dati hati kot pengemana. Sausin datin dini, dat hitung-hitung, opo yono, nenden-tenende, lawan sikan di romo prakuti. Nadian ko, nalikos mono, aku tak setimu nangi. Aku kumangertin,
Ento setan romo ratu ora leyo talaran soko satriya panengan romo kuwi kang dadake panengan manah lajeng kersa paduka kados pundi sinuwun satrumé ingsun bakal tanduk awan sira tumraping anak wujudake dharma bakti lawan wong apuwa kuwi kepiye dene marga kula matur sinuwun menawi putra menika kedah saged mikul dhuwur mendhem jero asmaning wong tuwa ateges menapa ingkang dados kersane wong tuwa menika kedah kasempatan menawi sriku siatan wong atuku kuwis kasek kanjatite menawi saking pamanggih kula siun bab perkawis sedanipun Rama Prabu swargi menika wonten saged kasangga enteng awit sejatine paduka kedah males hukum sedanipun Rama Prabu utang ketik menika kedah disaur ketik utang pati kedah saur mati. Yang mampu.
Thank you.